warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Soromonyo. Hai hai. Ya. Kali ini guys ya. Iki tukang bakare ape diterorono mbek Mbah Japlik. Dikit cepet le. Lah Mbah Damis di. Wong kok ngambaline berarti iki sampean-sampean iki dikongkon budal rono sik ya guys ya. Soale opening pertama kuwi mesti lancar ning kono rame banget. Kowe nganggo masker ora le? Kuwi masker ning kono. Iki kok mbak anak elanang kok mbak anak elanang apa mbak? Kau ngantar di? Kau nggak ngantar di? Bing, kau sampai saya ngeterok karung gue ini. Nah, tapi aku ngantar jam ya, cuma cek ngedusi. Ya wes, sedang anu. Ayo lah terus. Ya mbak, si dulu. Jadi, ntar ana berangkat dan. Ya, kita ganti gawa, Mbah. Iki kok aku bakalan ngepeng monyo nek mbok dene mulih, Mbah. Mbok dene mulih ya. Mulih separuh. Oke, wis. Eh, dan berangkat hati-hati. Hati-hati semua. Dadah, gak sah nganggo. Jadi anak aku sing sok teng ya. Ayo kamu ambil dapur, ada di tas kita mau pilot dulu. Ayo tadi. Mau ke bingung gue ini. Mas Pandi nanti. Oh, nek bener ngomong bener ngoyah ya, kowe. Yuk. Kita masuk dapur ya, pemirsa. Kita kasih tidur itu bakal pakai nih lemari kita mundur lah ya mundur terus ini nih HP nih tas tak lebok nih HP tak masukkan makan kok tak ini kambing ini ya minggat nih dia nampakan guys kayak guys nampakan kayak gendruwo lho penampakan lagi nyongol ngomong buru-buru pemirsa maaf yo salami buru-buru soale pas pembukaan kimang aku ape pembukaan ambek Pandi ambek Mas Irfan kuwi tidak baca plek wis teko wis sampe ndang gage ngetero Pandi Rono soale jarine wis kok wong lanang heeh lha aku kayak beli Jawa lah terus sing apa ki jenenge ning kono tidak wis enek pembelian aku ndek mung turu yo mikir ngene. Iki mang kok sing bakar ki kok. Perlu dikandani mang carane ngene-ngene lali, guys. Dedek man ki mang Pandi diparani kon rono kon bakar. Soale enek sopae ya ning kono mang. Bakar. Nang vlog-e Mbak Indah enek Reva, enek Mbak Indah, enek Mas Rido, enek Mas Aji Bayu yo nang ning kono ku ngiwangi.
Jadi nek rame, biasanya nek opening rame ya kan yo. Pembukaan ciri Mbak Indah banget nek koncone Surabaya, koncone Malang apa ndi? Eh? Ya wis kudu lanjut nek pas kepreng munyu. Kok ngene, wah pembukaane kok buru-buru kenapa? Lah yo mergo emang wis kesusu ape ndang rono, dadi aku ndek ide kanggo kepreng munyu kapok prape nyoben dolane sing ngongkon sapa. Iki sing wong wis wis ape tekan omah kalau tak celuki wong e. Pinter banget. Dolan terus pinter. Dolan kondi ngono ki mang. Ini yo pi karo ning kono lho, Bang. Dure lu moro dolan. Lah yo. Jungok ya mulaku ndak. Mas Pandi mek Mas Irfan mulih sik ki wisan. Mbok iki dure tinggal ngono. Loh, ah. Abek depor eh mulih kabeh le wong telu kok. Teh ora pamitan ambek aku. Ya selamat ke dolan ae. Lah wong gak gelem nganu ta. Ora gelem nyeluk aku. Dulure dolan. Dolan. Kok dulure tuh moro malah dia dolan iki. Tak masuk iki kok. Lah kok dolan. Engko nang ngomong lah. Lah engko nang omah HP-ne gak oleh. Lah ki mama. Lah ndi delok lah delok klambine ndi ora enek wong endi. Eh lebih barang ndi ora enek kabeh. Oh. Montor jeruk. Montor kuwi. Ndak montor wong iki ngapuran iki. Lah, kerumahan sama marane aku ya. Dadar aku nek dolan nanti emang pamit dolan nanti. Ya, pamit ibu. Ora. Lah iya lah wong Mas Irfan tak tekoki ngene. Irvino mana nanti dolan nanti. Boba gak genah, wong gopit wong ngomong ngono. Gak ro aku. Lah gak aman jane mau. Win kok aku pengen ngono ta. Lah wong ditelepon apake kok kontak balik kok wong kok besok sekolah Senin kalian tuh suwe-suwe nih gini emang bermasalah obah damis gak sedih lo kuwi terusan terus di telepon kuwi kuwi dolan emang gak sedih lo terus nganu ngongi udah mulai lah lah aku anu deh orang dikandani nek cara mana ya Win kok aku apa mulai lah kok nek ngono kan aku rong kok mulai jam kira ngono engko aku mulai dolan nek mulai. Mulane sesuk nek dolani dulure rasa dolan omahe. Delok TV kenek rasa penan ae. TV-ne yo opo? Delok TV opo? Eh filme maksudte film opo? Malah gak masuk, malah tekok delok film opo. Oh, alah. Lah lha kemarin bedino dolane HP. HP ae mulane gak roh nek film opo? Wes. Ngeyel ae, ngeyel. Terus. Dang, Pak Cici anu go. Lo roti yen mingkem lamine. Mak. Cerewet ne. Ndene ben gek sumring ben marang mata. Ya terus lainnya lain. Lek gimana ne? Terus ngaku. Dulurin Tak doi Rene, tak doi ngadep. Buron wae mau. Ngadep. Pondokku kok. Ayan, tak doyan. Doi opo le? Ayan. Ya, tak gawe stok. Elem mbok kaya ni. Tak doyan. Lah, lah. Wis ya, tok aku teng iki. Kamu kena prank. Ya, ini aku. Wonge diboking ning warung elek dames disuruh bakar. Ya kabar. Iki tasih dipur lho, guys, lho. Tak kene. Iki klambine mbek leme Mas Irfan, Mas An sapa jenenge Han? Mas Pandi ning kene. Sepatune ya ning kono. Sepatune renek tak dol ning kene Pak Narbu. Nanti prank guys aku. Lah kok salah meh dolan ae kok sing ngongkon sapa? Lah pengen dolan kok ya guys. Pengen dolan jurus guys piye gak masuk.
sehari-hari neng rumah. Kongkon golek duit ayo nih. Golek duit atau Salim, Salim nek katake duit. Ayo Solaman. Iya. Katake duit. Tak tutuk siram engko malah ora arep kei duit ayah kuwi apa tembogo 20.000. Kan tembogo. Kurang akeh. Kalau main di BRI. Ya akeh nek ngono kok. Tapi duit wong. Cukup no jerikin, dah iso aku kurang masuk. Jerikin ini BRI. Hmm. Dia takkan juga no itu. Berhasil perangku, berhasil berhasil. Kau piye perasaanmu jajal mangnek ditinggal piye kau cara mau? Gak dipamiti, mulai orang dipamiti depo rambek Mas Panji, rambek Mas Irfan piye cara mau? Ini kan cara mau kan, anu gak dipamiti ya? Ya aku. Kok apa aku? Hai. Kayak apa? Ya guys ya. Engko setiap hari disneni bu. Nggak kleru kok rentut disneni yo guys. Nggak bener yo kok disneni. Sehari-hari jajal anaknya bener. Ya ora disneni lah nek bener. Bener terus. Lah wong wayah ngaji kok lara nyeluki. Dolan yo guys, wayah les ngono kok lara ngono ora bener. Guys, ngene guys. Aku kalau jalan yang kono iki turu kan yang gini FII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 I
TPA. Gege, ades. Sementak iki sak. Cokot roti. Salim, nek kowe nyetroti, ao dosa lho ya. Bohong dosa lho ya. Bener aku, guys. Bohong dosa lho. Bener, guys, aku nek nyeluk niki bengak-bengok tapi aku ora tau nyetot. Nek. Tapi ngeblok. Tapi ngeblok ini. Salim, Gege. Salim. Dapat tapi bohongnya ketorok guys, nek bohong ini nek ini omongan pegat pelaku. Orang kan agar apa apa terus agar aku sama cuma ya seneni lah, seneni lah, yo ijo lah seneni yo guys yo. Kan raine mak mana mana. Gege, dapat cepat cucu aku yo ngono guys langsung dia langsung ini raine. Mau be orang langsung mana? Cek rondo. Yo, hei, kayak pas petutu-petutu terusnya nih ini. Masuk ke rumah. Oke, guys, kepang ya keseruannya ya ngebelidu imonyo, belidu imonyo apa ngeprank guys. Nek dapur Mas Pandi karo Mas Irfan kuwi mulai, tapi bohong. Uangnya bakar neng warungnya lek. Kopi. Jangan lupa subscribe, lonceng, dan like, comment, dan subscribe. Ojo lali di share sebanyak-banyaknya di bawah iklan pojok seki ben aku sebayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hae hae hu ya.